Nih. Lah 50.000 gelem reyokan gulung gemak 50.000. Ya. Reget gak apa-apa kok tak laundrine. Ya, Mas. Ya. Awas. Wah. Sapa sih? Hup. Hup. Iki sing kowe sih ya. Oh iki sih. Oh, Kowe sih. Kowe sih. Heh? Ya Allah, reyokane kon ngajari. Ngajari. Ya tak ajari Ya, dulu ya, ya. Yo. Mas. Hey. Ya Allah. Oh, iya. Hup. Nah, contoh Siti ae. Contone sitok ngono kuwi. Jenenge contoh Siti. Ini. Ya 50 Kowe lho. ta, kowe njaluk